Wir. Wir. Wih, apa wir? Resiki telek. Wah, telek diresiki. Mbok ya wis ben. Murabok. Bok, sesuk ki tanggoku njaluk Oh, murabok apa brambang apa-apa. abrak. Di rabok telek. Heeh, iki engko didol sekilo lumayan lho. Tak cerita aku wir. Cerita apa? Anakku kan ulang tahun. Lah aku iki anakku ki njaluk ingkung. Itu Jago. kok ke Duitnya kurang wir. Piye ape wir? jagoku gor siji ya lah engko duwen-duwen iki. Lah jagoku nek dinggo ulang tahun nggo anakmu ya aku ora dijago ya. Black apa iki? Ngene bae. Piye? Anakmu umur piro? 3 tahun. Oh gampang. Kon sawah kan ene wong anu angon bebek Terus cukup siji. nabrak. Padahal kaya Ora engko dituku. oh, Murah to. heeh. Kan anakmu ora ngerti iki pitik apa bebek ngono wis dadi ingkung. Iya ya. Iya malah. Jos pokoke sing penting anakmu iki seneng. Lah Oh, iya. pitik larang Heeh. sing ning sawah murah. Oh ya. Sesuk tak anu kancaku wis. Ya, oke. Pokoke ideku ki Yes. wis dijamin to anakmu seneng. Ya oke lek. Kapan ulang tahun nih? Anu, 3 dino meneh. Oh iya wis, belum kasih so tak ngomong koncoku wis. Beres. Kayak udut wae ya, wir. Yudut ya ora apa-apa, dek gampang kan dah. Wis pokoke Udut tenang wae. udut klobot wae. Apa yo banget klobot ya. Betul koyo mbah-mbah. Klobot kan nanti kelus-kelus kaya sepur. Oke, lek gak aku tak mulai sik dadi aku wis ayem ngono lho ora. Iya. Bingung mau aku bingung nanti kesandung-sandung. Wangi-wangi wis telek gatel. Aku ibar mandi yo sesuk meneh. Yo. Ganden. Rene iki ora tau ngiwangi. Wis kebal ngono. Yo, oke lek. Ya. Wis yo wir. Wo. Yo. Lumayan. Untuk colongan untuk ide. Ya. Yeah.